Jane saya omahe ngendi? Delkono. Oh, Delkono. Mau jare Prambana. Keril. Oh, Prambana wis pindah karo Sumo. Too much in calibre.
Iki mau nasi nyawer meneh kek. Apa ki mau? Si jadi janda. Mau bangan durian Sidorondo. Oke lo, oke lo, oke lo. Bangau dikeroyok kowe. Oh, Sidorondo sing ngisor. Sidorondo berarti Pak Jumbati medhun genti. Oh iya. Aku tak ajar genti. Ya. Karo Mbak Is. Berarti ak dewa yai lungguh mbak. Ak dewa yai lungguh karo Mbak Is. Raisa dadi si jingko ayah Bali mas. Iya iya. Sidorondo, Sidorondo. Oh wis di cepak nih gue loh. Ras itu dadi siji. Aku harus apa? Karo Mbak Jum. Ayo dek. Thank you.
Yeah.